Jumatan. Masjid ndi dekane, Dik? Masjid kono. Enak apa? Nek iso awak dhewe iku budal dhisik, Cak. Masjid kono iku gak gak seneng gak cok wasik ngono lho, Dik. Jumatan kok asik iku. Kok maksudnya wong iku lho jahat-jahat ngono lho. Hah? Jahat-jahat ngono lho. Jahat lha apa? Wong iki no apa lilap-lilik ngono. Yo iku khusyuk ya ngrungokno. Lho kene jam piro to, Dik, subuhe paling. Kok Dik, paling kok Jumatane maine jam main duduk mulai. Lah mulai kan main. Yoga main kaya bal-balan apa jaranan. Ngeten kono sowe mek ngantuk ngene gak adan-adan. Mari adan pengumuman ngono. Apa pengumuman duduk khotbah iku jenenge? Iya sadurunge nanti majelis taklim berat diadakan di rumah Pak Jan ngono tak sampe ngene ngono. Buka bersama ngono lho sowe aku ngantuk kesuwen. Aku cepetan. Gak bisa ngomongin ngono. Ya teko dirungokno ae secak wong jenenge Jumatan. Jumatan paling kan gak sampe jam 1. Jare menteri sapa menteri apa ketua NU iku aja suwe-suwe Jumatan iku. Aja suwe-suwe khotbah iku minimal maksimale jam minimal pirang menit. Ha iya. Minimal pirang menit? 10 menit ngono mari. Maksimal. Podo. Gak podo. Minimal paling titik, maksimal paling akeh. Minimal pirang menit? 10 menit. Paling akeh. Podo. Gak podo. Maksudnya wong ketua NU ngomong ngono. Iya lah yo. Kon kenal Pak ketua NU sih? Kenal. Sopo? Gus Muafik. Yo mbok ngomong nek Jumatan gak usah suwe-suwe. Kadang ngonku ku Jumatan sampe 2 dino lho, Dik. Gak iso. Jumatan gak sampai jam 1 sak suwe-suwene paling jam 1 kok sampai 2 dino. Sampai malam minggu lah. Suwe. Maksudnya ya nek khotbah iku 10 menit. Ngono langsung mari salat wis boleh. Nek dino biasa ngono iku. Jadi Jumat berkah iku gak sampai mambu. Yo gak. Masih 15 menit masih 20 yo gak mambu, Cak. Kok sampean kok mikirno Jumat berkah tambano. Sing penting iku lho. Kok sing penting iku kan sing penting ibadah sampean niku. Aku tahu gue kan dari cilik gara-gara Jumat berkah iku kok. Apa sih, Cak? Wong sampean ki tuwek kok gara-gara Jumat berkah gitu. Jumat berkah yo gak ono kudu khusus arek nom arek cilik gak. Ora ono kudu wong tuwek iki ngalah sih ambek arek cilik-cilik. Kok ngalah ya isin kok kene. Kok ngalah ya isin? Dilono wong ambek arek cilik kalah ngono. Duduk. Ngalah duduk berarti kalah. Oh. Orang ngono, maksudnya sampean niku kono kaya PSSI ya. Ngalah bukan berarti kaya kalah temen kok. Iya gak ngono maksudnya sampean niku ambek arek cilik-cilik mbok ngalah wong sampean wis tuwek mosok gak isin. Wong tuwek kok kalah ambek arek cilik isin to, Dik. Duduk kalah duduk maksudnya sampean ngalah mau iso sampean wis tuwek elek ngene cik royokan. Ngalah wong kalah iki elek wong kok. Kalah elek duduk. Orang ngono maksudnya jak sampean niku ngalah nek embange oleh. Ya gak iso no, kudu menang lo sembarang kudu menang lo. Iki ngono Jumat berkah mau sampean gak isi nambah. Gak iso aku kalahku mbek bojoku tok. Ya gak. Kok sik sampean tuwek ngono gak isin gak royokan nambah. Ya gak tak tutupi ngene gak ketok. Kan sing ndelok wong-wong duduk sampean. Ya tapi aku gak ketok. Lha apa ketok kan sampean wong-wong ketok. Wong kok sing korupsi bermiliar-miliar dari triliun-triliun gak isin kok. Kene sing berkat. Gak ada bahas iku iki kan bahas Jumatan ya. Gak ada bahas. Aku mangkel Dik triliun-triliun masalah bensin. Dicampur. Sampean kebijuk. Sapa? Sampean. Kan iki bensin ya ora ya pemerintah sing korupsi tak bijuki. kan biasanya iki kan korupsi iku pertama dadi wong tuku pertama wis kadung apa jenenge wis kadung mau antri. Sik to wong tuku bensin iku kan duwe kendaraan. Lah aku gak duwe. Gak tertipu. Terus lha apa sampean melok mangkel? Ya mangkel no. Lah ya lha apa sampean melok mangkel kudune sing mangkel sing duwe kendaraan gara-gara dibijuki itu. Sing duwe kendaraan mangkel pertama ke si pertalit. Mewakilkan. Kok sing duwe kendaraan mewakili sampean ya Allah. Aku diomongi Cak iku mangkel Cak. Ora ono wong ngomongi ngono sapa? Sumpah ono. Sapa? Wong sapa wajan iku kan tanggamu ora enek sing duwe pedang ngono. Lah yo padha. Dadi yo sakmono Dik.
Setahune 193. 900. Setahune berapa? Berarti di totalitas Di total kok gak ada. berapa tahun? 900 triliun. Iya. Bayang nek dadi 1000 apa ini jenenge? Jenenge apa? Iki termasuk iki. Oh, iku mang yo. Poso-poso aja ngrasani wong. Sing ngrasani sapa? Sampean. Lho iki barang iki. Iki yo ketertipu iku. Biyen iku gagah. Ngono. Basa kena tertipu apa? Pertama Ya gak apa hubungane ketipu ambek ngono wajahe. ya sedih to Sik. Pak Jan iki mang Pak Jan. Iya. Kon ro biyen kewagang ngono mbak aku. Wis aja ngrasani. Basa kena pertama ki ditipu yo. Ya gak ono hubungane anjene wis tuwek. Mlaku lho ngene. Anjene wis tuwek wong iku. Enggak gara-gara pertama. Juga gak wis ae budal Jumatan ya. Muka ya ki budal mas sing Jumatan dapir ono berkat. Gak sepiro jenenge poso sih, Cak. Mbak Sarah. Arep nang ndi sampean? Kate nyambangi iku lho. Wis aja diceluk. Anake koncoku lho perempatan iku lho ame Fitri iku lho. Fitri kanca sampean iku. Nggih. Apa? Kan anake sunat, anak loro saja lanang wek wedok. Yo, Mbak Fitri kono kaya ndangan ya. Ero ta? Fitri iso bojone idul iku lho. Bojone sing lanang kan idul. Aku gak ero jenenge sing lanang. Idul. Idul. Iya. Ya iku kan anake loro lanang wedok ah. Sing jeneng kanca sampean jenenge Fitri. Ha iki sing lanang idul. Duduk. Iku Rioyo. Rioyo Idul Fitri Rioyo. Kancane iki lho. Coba misal. Kate nyambangi kok. Aduh sih sampean melesetno titik-titik ae. Sampeyan sing sapa? Iki yo gak nyaut iki. Sing nyaut sapa? Fitri. Sing wedok kan. Sing lanang iku kancaku idul. Ya aku gak ero sing lanang Iku yo. jenenge Rioyo Idul Idul Fitri. Kok wis gak ada disambung-sambung. Itu ade. Si Fitri iku ade. Wedok ya. Sapa? Adha. Duduk. Iku Rioyo. Iku Rioyo. Sing aran jenenge idul. Idul Adha. Gak kuat Iku ya iki duwe jolan. adik ipar Yon. Sapa? Apa kupatan. Apa ya? Kupatan. Cak iki lho, anake lak loro sing lanang wedok. Anak Fitri lak lanang wedok sih. Sampeyan ro Fitri tak gak sih? Ero Fitri kancaku kok. Lah nek lanang wedok. Kabeh kanca. Sing lanang. Arek iku sunat, aku iki lali gak takon nek sing sunat iku sing endi. Jenenge iku Joko ambek Siti. Aku gak takon sing sunat iku sing Joko ta sing Siti. Lah iki tak gawakno klambi loro lanang wedok. Anake iku loro. Iya. Lanang wedok. Joko ambek Iya. Siti. Gak ero sing sunat sing ngendi. Aku lali gak takon makane lak tanggone sejak sing sunat. Iya, tapi Sing sapa? Karo tak gawane salah siji ngono lho. Aku gawa loro iki kan siji gak sunat. antum ngono ae, Cak. Murjiah. Oh, Nek sunat iki lanang kok lho gak mesti lho. Kok iso gak mesti iku sih. Wedok Nek wedok sunat. sing sunat opone? Wis jelas lanang. Delok nang Google ono. Takono nang Google lak ono. Google dhewe gak sunat. Gak usah. Ono Gak wedok usah. ku sunat makane iki aku bingung tak gawano klambi loro Nek ya. umume ngene iki sunat iki sing lanang. Anak. Yakin ta? Kok yakin ta yuk? Wis jelas lanang. Sampeyan tak gak sih? Jenenge Fitri. Sampe narang-narang nang dokter kok. Periksa pikirane iku lho. Kepean nang dokter karo periksa. Lah ndite lanang wedok sing sunat gak sing loro. lanang. Ono wedok sunat iku. Ngayal ae wis aku tak rono dhewe Bah. Mbu ya kok ya getun ngendek men. Ngene ben gak ada duit. Goblok men. Sing sunat Ayo, undangan. wis jelas anake lanang wedok kecuali nek lanang karung ngono sih. Kecuali nek lanang karung ngono baru bingung iku kan lanang Lah nek lanang karo sing sunat wedok. Yo gak pancen lanang sih, Cak. Kok sampean melok gak Goblok. begini. Iya apa ya nemen Mbak Dara iku. Nemen. Gopo wayu ayu tapi yo gak karo-karon. Wayu tapi rada gak bok ngono. Yo gak kadang. Bojoku iku elek dik tapi yo padha ngono padha gak bok. Iku berarti nemen gak ono sempurna blas bojo sampean. Assalamualaikum. Ayu nek goblok kan gak apa-apa. Rusak. Waalaikumsalam. Ayu nek goblok kan gak apa-apa. Bojo sampean welek goblok. Tapi kan enak. Enak apa? Apa, Pak? Saiki jam piro?
setengah 11. Setengah 11 piye wis jam 11 lebih kok. Setengah seperempat. Gojam. Gak gojam. Kok iso pringisan gak gojam. Ayo kok. Engko sik ya, engko sik sampeyan. Kaya anake nek kate ngejak tuh jajan. Ayo. Kan gak tahu krungu yai-yai ngono ku tahu ngomong. Tahu ngomong. Pas yai ngomong sih. Tak rungono. Ini ngomong begini. Tiba. Sing masalah Jumat iku lho, Cak. Aku tahu krungu ya. Eneng yai ku ngomong ini. Setiap hari Jumat, malaikat-malaikat itu berdiri di pintu-pintu masjid untuk mencatat amal orang-orang yang datang Jumat lebih dahulu. Jare sapa ya ini ku? Hadis sak ngawur hadis iku ucapane Kanjeng Nabi kok. Bener-bener tapi kan apa mlebu masjid yang awal masuk masjid dicatat oleh malaikat itu sudah berdiri di depan pintu masjid untuk mencatat amal orang-orang yang datang ya lebih aku dulu. mlebu wangel tiba malaikat Ya kan janji Yo kok malaikat itu sampean liwat itu ya iso. hadisnya apa hadisnya Iku marbot. pringisan iki ngomong masalah agama lho iki Aman jam ngono gak ngwasi. hadisnya balenono Dise. barang siapa yang Setiap hari Jumat, malaikat itu ditugaskan untuk berdiri di depan pintu-pintu masjid untuk mencatat amal orang yang datang lebih dahulu saat Jumatan. Oh berarti saiki nek kate gak Jumatan kudu nggo surat. Cek gak di Wis sakarepmu selama gak Jumatan berarti gak dikei amal, berarti gak dicatat amalmu. wong setiap mlebu dicatat malaikat Berarti api-api wong Jumatan lebih awal iku. Ya Allah. ya apa ya Apa? apa lurus ya Mbak lurus. lho sing sunat wedok Lurus. Wis Berarti bae lanang sing sunat. ya kok lah iya iki sing lanang wong sunat Wes mulai kabeh kan dina Jumat iki mau sawo piye kali aku kari. Terus iku mau aku sing koncoku mau jek repot nang ngarep. Anakmu sapa sing sunat iki lho anakku sing lanang mlebu ndok kamar, lare ndok kamar. Aku langsung mlebu ya, tapi Iya. tak sangoni. Ketenyangoni. Lah tak intip sih. Kok biasanya aku sunat kan dibuka apa? iya Kipas iya ya jarene ngono ku. Lah aku mau pas buka oh bener sunat wong jebabla ya Iya. dibuka. ya terus Loh, kok yo ketok nyelontang tak batin. Ngono. Masuk iki sunat. Kemarin sunat itu langsung dadi ngono. iya usul Yo tapi beda artine rada beda beda sunat. bentuke Sun tak idei. Lho lah kok bojone? nah pangkara kok celontang bener-bener didelok didodok dhisik Ngawur. Masa Masa aku batal tak gak yo ngene iki. batal apa wong kata nyelontang kok anak ambek bapak mosok gak iso bedakne. lah iya Oh jarine koncoku mau anakku nang jero kamar kan. Tapi kan yo ketok. Siji cilik omane kamar. Tapi kan yo ketok. ya kata nyelontang di Duduk. Entek ngene tak delok BM apa sapa lah. kene rada kene lho Sarunge kan wong mari sunat kan. ya isi jan lah tapi bapaknya lah apa dibuka iku Karo masa arep tak takoni. kok gak kayak bapak melu surat pisan Yo gak. Tapi ya tapi nek surat gak nyelontang ngono lho Gak. Kok kayak aku tau ro bentuk kok langsung. kok tau royal sih nang mulai Mbak. Salah ya Allah, pemuka Fitri gak ero aku sukan aku. Ngawur, Aku rongone bojone. Mama Fitri ro piye Mama Fitri ro piye Lho yo aku gak enak. Untung bojone pas turu iku mau tapi. gak enak Yo aku enak iku mau. Fitri aku gak enak nang Fitri iku mau maksudnya iku lho. asline ndelok itu bang enak Yo enak ya. Nang mulai Mbak. Aku tak Iki ini nang budal Jumatan kok heh ono wedok ayu goblok lho lah ngono kudune kan assalamualaikum lak ngene jawab Dhisik jawab. langsung mlebu lho nyelontang ngono Masih ngono kan yo kena dibedakno sik iku. dan jembatan buka ya sik dulu aku dulu dan ono dulu ae Yo cepet. dulu temen Salin. Sini ya ta. Wis ngene ae Pak. Oh. Wis kate budal aku mau. Selesok wis lak komat iki engko. Iya. Lu atek kumat ayo bareng ayo jembatan. Mas Jenti kono apa kono Teman rene asik. apa Rene. ah ya nang budal salah Ayo dong. Saya ini gila lama gak nemtek barang iki. Eh? Nama Cak Silo, pemain ludruk Jombang Jaya. Oh, iki lama gak nemtek barang iki. iki jarene dicatat malaikat
gawe ini Malaikat ya wis seru lah nek sampean jenenge Silo ora. Ngawur gak tau kenalan gak apa ngene kan ro, malaikat gampang lho. Gak ada kenalan malaikat. Sama malaikat ku wis seru wis. Malaikat ku cerdas ya, Cak. Sak cerdas-cerdas nek gak kenalan ya gak ro. Iki apa sih? Ora malaikat ya wis seru. Sama niku padha mek ngentengno malaikat to. Malaikat ya abot ngambur. Kok tau gendong malaikat ta? Orang ngono ngenteng. Malaikat iku wis dikai kecerdasan nang Gusti Allah. Sampeyan masih wis gak gawe ngene Sak iki. cerdas-cerdas nek gak kenalan ya gak ro to, Pak. Ya ro nek malaikat iku ro. Iki lawane kayak pemain ludruk Jombang. Ora ngaret takok. Iki lawan. Bisa ora nek nanggap. Malaikat ora ngaret takok nek sampean pemain ludruk iki. Iki pringisan dia Kan guyon iki yo. Iya. Kok ya. Sampeyan ngene iki sapa sing ngongkon e? Ya jare sampean kok ndek ngene kok. Jare dicatet malaikat di tengah. Cepetan ya wis ae. Ngene lho. Ngene iki malaikat seneng praktis ngono lho. Dadi malaikat iki sapa jenenge? Nek kecuali wong terkenal. Nek terkenal oh iki. Siapa iki? Siapa? Sopo? Sampeyan Iki Roma Irama. Sampeyan Jumatan di Jumatan to? Jumatan. Lah malaikat iku wis ngerti. Lah ben-ben karo dicateti. Iya, tapi Ket biyen wis cateti kae sampean ro ae. ket zaman lahir iku jenenge sampean iku wis tertulis. Jare sapa sih wong aku Ya gak Allah, ya sampean kok ngomong. kok bapakku dhewe tak takoni jenengku lengkap Sakuma P, ana P huruf P, Susilo ngono kan. Iya. Bapakku takon, "Pak, P niku apa?" Embuh aku. Kaploken bapakmu. Ngawur bapakku tak. Gak menisane tulis ini nama Sakoma P Susilo, gak menisane ngono. Malaikat nek takok kene sapa sing jawab. Gak ero nek ngene Cak Silo pemain ludruk kan jelas. Oh pemain ludruk. Wis gak ada ngene-ngene Pemain ya. ludruk zaman jaya Iki iki. sama di sini ku nek masjid Buyuwo. Gak malah kok jembatan percuma. Wis sampean rono ya aku tak jembatan rono. Aku melu rono. Sampean pernah? Aku rono. Aku melu rono ya. Wis cepetan. Sama tak genang ngene ayo. Sampeyan sini. Malaikat gak kenal sampean lho, Pak. Ya Allah. Samane lho kene terkenale wong gendeng tok lho. Tapi malaikat lho ngerti aku. Andi tuh Pak Bayu sing gendeng iku ngono, tapi nek kono kok sampean tulisi Pak Bayu nek nang YouTube dadi wong gendeng ngono. Gak usah. Wis ayo, wis Sampeyan cepetan. gak usah melok ya, gak usah melok ya. Sampeyan rono. Gak usah melok ya. Aku melok. Sebulan penuh kita berpuasa, menahan nafsu lapar dan dahaga. Ojo gleken cak silonika, lek awan-awan ngajak buka bersama. Sebulan penuh kita berpuasa, menahan nafsu lapar dan dahaga. Ojo gleken cak silodika, lek awan-awan ngajak buka bersama.